Diaturke dipun sungsungake kunjuk dumateng para tamu, para pepundhen sepuh ingkang rawuh. Mliginipun kunjuk dumateng Bapak Carik ingkang menika sampun pinarak lenggah. Monggo Mbak Vela. Anjih Mas Topik. Senggake, Pak. Matur nuwun Mbah Tung. Berkah barokah rezekinipun.
Alhamdulillah menika kalian sinten? Mbah Kong sinten? Awir. Loh, langsung dibruuk niki kira-kira apa? Ya Allah. Ampun ngoten lho. Mangke tesih kathah niki stoke. Oh, tasih. Ya Allah, wau sangune kuatah berarti. Ya. Ampun ngoten to, Mbah. Mboten ngapusi. Wau Ibu ngenderek mriki. Aman ya, Bu? Ya Allah, mugi-mugi rezekine kuatah. Niku langsung sak bendel ngoten to? Nggih. Oh, langsung diwehne sak bendel. Iya. Oke. Oh, tayub. Ya siap. Nggih, mangke napa tembangipun? Wis pokoke tayub. Oke. Siap. Sing penting cair loh nggih. Nggih. Alhamdulillah Mbak Bella. Iya. Informasi yang saya terima enjing kalau wau wah para pandemen tayub tumplek-blek kita mriki. Teng mriki. Enjing wau tayupan. Para Enggih to, Mbah? Wau. seniman-seniman. Oh, sak bendel lho. Lah mangke berarti kalih bendel nggih. Wau kan Nggih. sak bendel. Sing sak bendel ki delok campur sari, sing angka loro delok wayang. Pokoke oke. Biyo karate tilangi ora to, Mbah? Oh dibenakne. Kon ngitung dhewe lho Mas Topik. Srabrain. Iya. Lajeng ki nggih, Mbah. Lajeng nggih. Kledang kae teko pranyata janjine datang citra saniki langsung. Masya Allah. Nggih, Ya, boleh. Mboten gantos to, Mbah.